الغفور لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هي النعمة العظمى هي المقام الأسمى ليس يبقي ألما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هي شفاء العلا فيها إصلاح الخلال فاذكر لا تنسى الملال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لازمها يا إخوة نوروا بها الجنان إن مفتاح الجنان لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد لازمها بالأسحار والعشي والإبكار فاستعدوا من أنوار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله نوروا بها القلوب محسوا بها الذنوب إن أعظم المطلوب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هي الرحمة الكبرى في الدنيا وفي الأخرى على الأذكار أجرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله لا تفل عنها ولا تدرك تنزيه المولى إن المثل الأعلى لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حافظوا على الأوقات داوموا على الطاعات من الآفات لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله يقرنها الإقرار برسالة المختار من حبنا من أنوار لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد
قل الله خير الخلق عند الله خاتم الرسل الإله صاحب العز والجاه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الفاتحة إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وبه حدثنا البخاري أتوي إمام بخاري إكو قال ديكو سوف بخاري قال دعوه سوف رسول الله سنتن رسول الله صلى الله عليه وسلم dawuhe Kanjeng Nabi man utawi sapane wong yuridu iku ngersakake sapa man Allahu sapa Allah. Bihi kelawan man khairan ing kebagusan. Yufaqihu mongko paring ilmu sapa Allah hu ing man. Fiddini ing dalem agomo. Wa innamal ilmu lan anapun utawi ilmu iku bitta'allumi iku isok dijubuk kelawan belajar. Imam Bukhari ngriwayatake saking Kanjeng Nabi sing endi Kanjeng Nabi menika dawuh mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah subhanahu wa ta'ala bila berkehendak kepada seseorang yang dikehendaki untuk senantiasa melakukan kebaikan, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan rizki kepada seseorang tersebut. Apa rizkinya? Paham agomo. Untuk memahami agomo, tentu Kanjeng Nabi dawuh innamal ilmu bitta'allum. Kalau kita pengen pintar, kita pengen ngerti agomo, maka kita harus belajar. Al-Bukhari utawi Imam Bukhari kala ngendika sapa Bukhari kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi man iku utawi sapane wong salaka ngambah. Salaka iku ngambah sapa man tariqan ing dalan yatlubu halenupeh sapa man bihi kelawan tariqan ilman ing ilmu sahala mongko gampangake sapa sinten Allah sinten Allah lahu kedue man tariqan ing suing dalan ilal jannati maring suwarga. Man salaka tariqan dadi saniki Imam Bukhari ngriwayatno malih sing hubungane karo ilmu, sing hubungane karo suwarga. Sapa iku tawasipun Kanjeng Nabi siapa saja yang bepergian untuk mencari ilmu, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mudahkan kepada seseorang tersebut untuk masuk utawa mendapatkan jalan ke surganya. Rasul juga menyampaikan di selain sisi bahwa belajar niku nikmati napa mati syahid. Wabihi haddatsana an Muawiyah. Dan riwayatnya saya Muawiyah, kolang ngendika sapa Muawiyah. Sami'tu ngrungu sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngendika sinten Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi man utawi sapane wong. Yurid iku ngersakake sapa sop yuridu iku ngersakake sapa Allahu sapa Allah bihi kelawan man.
khairan ing kebagusan yufaqihu mongko mahamake sinten Allah hu ingman fiddini ing dalem agama. Wa innama analan anapun utawi ingsun iku qasimun iku aran qasim. Wallahu utawi Allah qasimun iku aran qasim. Utawa qasimun iku sing bagi. Jadi terusipun Muawiyah Kanjeng Nabi dawuh man yuridillahu khairan bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah subhanahu wa ta'ala bila berkehendak kepada seseorang yang dikehendaki untuk melakukan kebaikan, maka orang tersebut harus paham agama. Lalu Rasulullah menjelaskan, wa innama ana qasim, saya, terusipun Kanjeng Nabi, saya hanya untuk membagi ilmu saja. Wallahu utawi Allah iku yukta iku zat kang paring sapa Allah, walan tazalan ora gingsir-gingsir apa hadhil ummatu apa ikilah umat qaimatan iku jumeneng ala amrillahi nglakoni perintahe Allah. La yadurruhum ora bahayani hum ing hadhil ummat sapa man sapa wong khalafahum kang ana ing burine man hum ing hadhil ummat hatta ya tia sehingga teko apa amrullahi apa perintai Allah ay kiamat. Diterusna malih bahwa Kanjeng Nabi hanya diberikan tugas untuk menjelaskan ilmu, membagi-bagi apa ilmu, tapi Allah sing paring ilmu. Artinya apa? Ilmu ini bukan dari Kanjeng Nabi, tapi dari Gusti Allah. Walan tazal hadhil ummah qaimatan ala amrillah. Umat Kanjeng Nabi ila yaumil kiamah sampai teko nang ngene dikiyono kiamat ora mungkin ora ono sing lakoni apa syariat. Kabeh ila yaumil kiamah. Sampai sumpen dino kiamat tetep ono sing lakoni apa syariat. Artine apa? Ketika nang ngene dino kiamat pun iku isih ono sing ibadah. Kenapa saiki ono azab? Kenapa saiki ono macam-macam? Sebab apa? Ono wong sing nglakoni napa maksiat. Ning nglakoni maksiat iki ora kok terus nglalekno sing ibadah, ora tetep ono sing ibadah. Ning jumlahe akeh sing lali daripada apa sing eling karo Gusti Allah. Artine napa? Gusti Allah njogo syariat iki ila yaumil kiamat. Sampai dino kiamat syariat mesti ono sing lakoni. Ning permasalahane sing lakoni iki saya suwe semakin lama semakin apa berkurang. Baik itu berkurang karena jumlahnya yang melakukan atau karena memang syariat wis ora iso dilakoni. Kaya saiki syariat wis ora iso dilakoni. Rupane apa merdekano budak? Iso merdekano budak saiki? Gak iso. Syariat gak? Syariat. Tapi gak bisa sudah. Sampean gak poso krono ngumpuli garwane, krono olali ora nyaur sampai apa poso meneh iki ono kafaroi. Kafaroi apa salah siji ne merdekano budak ya ora iso. Artinya apa syariat iki bukan karena manusianya tidak ingin melakukan, tapi apa syariate wis ora iso dilakoni sebab golek wis gak ono. Bahkan somben diceritakno ning ngene dina kiamat golek wong sing nrimo zakat, nrimo sedekah wis ora ono. Artine napa? Wong-wong iki wis mampu. Sehingga zakat, sedekah wis ora iso digoleki, ora iso dilakokno. Sing pengen lakoni ono tapi gak iso pisan. Begitu juga wong sing taat nanggone dina kiamat. Ditaati wis akeh. Wong sing nglakoni akeh, tapi apa nglakonine berkurang. Berkurang krana apa imane? Sing mestine salat iki ditaabut krana apa ibadah maring Gusti Allah. Saya akhir ibadah ora krana Gusti Allah.
macam-macam. Nggih, ana sing krana pengin entuk rezeki, sing ana sing pengin dinilai menungso, ana sing iko, ana sing iki. Nggih, berkurang ora kok berkurang apa ibadahe, tapi berkurang tujuane macam-macam. Ning ana terus. Wa bihi haddatsana an Asma radhiyallahu anha qala anna an-nabiyya saat temani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku hamida iku muji sinten kanjeng Nabi Allah ing Allah wa asna lan ngelem sapa kanjeng Nabi alaihi ing atase Allah summa qala mongko nuli ngendika sapa kanjeng Nabi ma min syai'in ora ana utawi saking suci-suci lam akun apa ora ana sapa ingsun ana iku arituhu iku weruh sapa ingsun hu ing syai illa raaituhu iku angin ningali sapa ingsun hu ing syai fi maqami ing dalem panggonan ingsun hadza rupane ikilah kenabian hadza ing rupane ikilah maqam hatta al jannatu sehingga utawi ningali swarga wan naru lan ningali neraka. Fa uhiya mongko den paringi wahyu ilayya maring ingsun apa annakum apa sak temene sira kabeh iku tuftanun iku den fitnah sapa sira kabeh fi kuburikum ing dalem pira-pira kuburane sira kabeh misla hale madani au qariba utawa hale marqi la adri ora ngerti sapa ingsun ayu dalika ing endi-endine rawi kolat ngendika sapa asma'u sapa asma dalika mengkono-mengkono misla'u qaribin kolat asma ngendika sapa asma rawi iki lali apakah asma iku dawuhe misla'u qaribin gak ngerti lali ketoke ngundang butoke asma iki hatta aljanna wan naru fa uhiya ilaiki mi annakum taftuna fi kuburikum misla fitnatil masihid dajjal au qariba fitnatil masihid dajjal marak-maraki fitnatil masihid dajjal rupane madani fitnahe wong kang akeh ngambahe dalan ad-dajjal rupane akeh goroe. Dadi somben nek wis cedak kiamat iku akeh wong sing goroh ibadah ora krana Gusti Allah, sedekah wis ora krana Gusti Allah, macam-macam iku artine iki kabeh goroh. Yukalu den ucapake ma utawi apa ilmuka iku weruh sira bihadha rajuli kelawan ikilah rajul ikilah wong lanang fa ammal mu'minun mongko undawi anapun wong mukmin awil mukinu utawa wong kang yakinake la adri orang ngerti sapa ingsun ayyuhuma utawi endi-endine mukmin awil mukin kolat ngendika sapa asma fa yaqulu mongko ngucap sapa mas'ul huwa utawi rajul iku Muhammadun iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah kang dadi utusane Allah jaa teko sapa kanjeng Nabi na ing kita bil bayyinati kelawan gawa keterangan wal huda lan gawa pituduh fa ajabna mongko jawabi sapa kita hu ing rajul wattaba'nahu lan anut sapa ingsun sapa kita hu ing rajul huwa utawi dua utawi rajul iku Muhammadun iku Muhammad salasan kelawan telung kambalan fa yuqalu mongko den ucapake 6 fa yuqalu mongko den ucapake 6 turu sapa sira salihan halen tetapi bagus qad alimna teman-teman ngaweruhi sapa kita ing kunta lamun ana iku sapa sira ana iku lamu kinan iku yakti yakin bihi kelawan rajul wa ammal munafiqu lan anakun utai munafik awil murtab utawa wong sing mamang
La adri orang ngerti sapa ingsun ayyudzalika ing endi-endine mengkono-mengkono munafik awil murtab qolat ngendika sapa asma usapa asma. Fayaqulu mongko ngucap sapa murtab la adri ing kalimat la adri orang ngerti sapa ingsun. Sami tumrungu sapa ingsun annasa ing menungso yaqulu haling ngendika sapa nas sayan ing suwi-wiji fakultuhu mongko ngucap sapa ingsun hu ing say. Kanjeng Nabi nenggone hadis iki pengin ngajak nenggone kula kalih panjenengan. Rupane ngejak apa hamidallah wasana alaihi. Kita iku nglakoni apa wae kudu muji maring Gusti Allah, ngelam nanggone Gusti Allah. Ma min syai'in lam akun ari araituhu illa ra'aituhu fi maqami hadha hatta al-jannatu wan-naru. Terus kanjeng Nabi, aku diangkat dadi nabi iku ora ono sing ora tak delok. Mulai dadi angkat dadi nabi sampai dino kiamat kanjeng Nabi niku ngerti kabeh. Perso. Nanggone apa kenabi? Kenabian maqami. Maqam nabi. Sampai swarga kanjeng Nabi ngerti, sampai neraka kanjeng Nabi ngerti. Fa uhiya ilayya annakum tuftanuna fi kuburikum. Sampai-sampai kanjeng Nabi ngperso nek ning nggone kuburan sok mben kowe iku difitnah. Difitnah iku dikei apa? Pertanyaan-pertanyaan. Sing ning nggone pertanyaan misla au qariba fitnatil masihid dajjal. Kita diselamat no muka-muka nge saking masihid dajjal. Kita ngakoni goro-goro koyok dajjal-dajjal iku akeh goroi. Nafat nanti masihid dajjal iki akeh goroi. Sehingga nenggone kuburan ditakoni ma ilmu kabiha dar rojul. Kanjeng Nabi dihadir no. Kau ngerti gak iki? Sopo iki? Fa'ammal mu'min yakulu gua Muhammad Rasulullah. Wong mukmin, wong sing iman jawab jelas, gua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qad ji'na bihi. Teko sapa Muhammad ni ing ingsun. Qad ja'ana bil bayyinat wal huda. Kanjeng Nabi nggawa penjelasan-penjelasan, keterangan-keterangan, gowo hidayah, gowo hidayah, duduh-duduh no. Lah aku melok karo kanjeng Nabi fa'ajabnahu wattaba'nahu. Nggih kula sepakat melok kanjeng Nabi. Tapi nek wong munafik ora iso ngomong. Engko nek ngene wong munafik ning ngene kuburan takon iki sapa? Oh iki jerene Muhammad iku Rasulullah iki Muhammad. Rasul iso jawab Muhammad Rasul Allah, tapi ono kalimat apa jerene. Wong-wong ngomong iki Muhammad iki utusane Gusti Allah. Dadi ora kok ngomong krana imane, tapi krana apa ngerti. Artine apa kabeh ngerti bahwa Muhammad iku Rasulullah. Ning iman apa ora? Lah iki permasalahane, nggih. Ono sing iman, ono sing ono sing ora. Dadi hadis iki nuduhno bahwa Kanjeng Nabi Muhammad iku ngerti kabeh. Tiga iper so wabihi hadasana mulani so ngopir so ni kanji Nabi Muhammad ikilah kanji Nabi iso cerita ilah yaumil kiamat. Orang ketemu kiamat kanji Nabi tapi iso cerita. Cerita no kiamat ni kok ngine cita-cita apa ciri-ciri ni seperti ini, seperti ini, seperti ini. Engko ningguni oro-oro masyar seperti ini. Engko ningguni dino kiamat di seperti ini. Ningguni iki dino iki. Ngerti kape kanji Nabi? Tapi kok ora pirsa kanjeng Nabi op sapa sing disiksa sapa sing ora disiksa ora ngerti kanjeng Nabi. Ngertine bahwa ngerti sok mben ning kono ana iki. Mulane kita dadi menungso kon milih arep milih sing ndi? Melok kanjeng Nabi sing dijelasno bahwa ning ngene kuburan ana pertanyaan-pertanyaan sing ning kono juga ada siksa apa ora. Wa bihi hadatsana Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sa'tamna Abi Hurairah qala ngendika sapa Abu Hurairah kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah Rasulullah man iku sapa
as'adun nas utawi luweh bejo-bejone menungso bisyafa'atika kelawan syafa'at Tuhan yaumal kiamah ing dalem dino kiamat. Abi Hurairah takon ngene, tanglap ngene sinten kanjen Nabi? Kanjen Nabi benjing teng dino kiamat sinten sih sing bejo entuk syafaate jenengan? Kula jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad, sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad donantu yakti nyono sapa ingsun ya Abu Hurairah. He Abi Hurairah, aku wis nyono Abu Hurairah. Allah yas'alani, ing yen to ora ana sing takon ni ing ingsun an hadzal hadis sanging ikilah hadis. Sapa ahadun sapa wong suci. Awalun kang luweh dhisik mingkat tinimbang sira. Lima ra'aita lama ra'aitu kron lima krono apa? Ra'aitu kang ningali sapa ingsun min hirsika sangking penjagaane sira alal hadisi ingatase hadis. Di matur Kanjeng Nabi dawuh ngene Abu Hurairah, Abu Hurairah, aku iku tak pikir jarene Rasulullah tak pikir donan tu. Ora ono sing bakal takon masalah iki. Sapa sing untuk syafaat aku gak ono. Tak pikir gak ono sing takon. Jebule awakmu takon, mulane ora ana wong sing takon koyo ngene kecuali awakmu sing pertama. Terus Kanjeng Nabi, kenapa sih kowe kok iso takon koyo ngene Abi Hurairah? Nah, iki pertanyaane sapa Kanjeng Nabi? Iki krana jagomu sangka ikilah hadis. As'adun nas utawi luweh bejo-bejone menungso bisa faati kelawan syafaat ingsun yaumal kiamati ing dalam dino kiamat, iku man, iku wong. Kula ngendika sapa man? La ilaha illa Allah. Wong sing ngucap la ilaha illallah iku bejo-bejone menungso sing bakal entuk syafaatku. Artine apa? La ilaha illallah iku ana sing asin, ana sing abid, ana sing maksiat, ana sing ibadah. Khalisun hale murni min qalbihi saking atine man au nafsihi utawa atine man. Sing ngucap la ilaha illallah iki ngucape ora krono tekanan, ora krono pengen didelok, ora pengen dipuji, tapi memang ikhlas murni bahwa saya memang iman karo Gusti Allah. Iki sing bakal untuk apa syafaat. Wa bihi hadatsana an Abdullah ibn Mas'ud. Dene apa Rasulullah sampeyan nyafaati sapa wae sing mangkola la ilaha illallah didhawuhna dakhulal jannah. Sebab mlebu swargane ana kalane mubasyirin, ana kalane disyafaati karo Kanjeng Nabi. Nah saiki permasalahane kadang kita mangkola la ilaha illallah dakhulal jannah, kadang awake dhewe iku musuhi wong sing la ilaha illallah. Gak ngerti la ilaha illallah iku sing endi sing diterima karo Gusti Allah. Tapi jelas hadis Kanjeng Nabi la ilaha illallah khalisun min qalbihi au nafsihi. Dening aturane utawa alirane macam-macam, ana iko, ana iki, ana iki, ana iku, macam-macam, tapi nek ketika mereka masih ngucap la ilaha illallah bener-bener pengen iman karo Gusti Allah, bener-bener iman karo Gusti Allah, dakhulal jannah. Wa bihi haddatsana Abdullah ibn Amr. Mulane ngene wingi diceritakno juga nek ana wong muslim yaltaqiya ya ana ya. Turung ya. Terus musuh-musuhan. Wis.
falqatil wal maqtul fin finna. Jadi krono ini memang la ilaha illallah. Mulanya hadis ini juga disampaikan ya, innahu kana harison ala qatli sahibihi. Kalimat hadis iku nek ana wong lanang muslim loro kok perang paten pinaten kok luka lan sampai ngangkat senjata. Iki keloro-lorone ning gone neraka terusipun Kanjeng Nabi. Sebab apa sahib? Wong nek tukaran iku kira-kira diarani sahib apa musuh? Apa adu? Musuh, nggih. Wong sampean tukaran karo si fulan, ana fulan Umar tukaran karo Abu Bakar. Kira-kira Abu Bakar karo Umar iki bola apa musuh? Musuh. Tapi Kanjeng Nabi membahasakane apa sahibihi? Koncone, nggih. Sebab apa muslim? Padha-padha muslim. Muslim karo wong muslim iku kanca. Sehingga nek ambek kanca kok mateni, kok tukaran, iku fitnah. Lah sapa sing diarani kanca? La ilaha illallah. Padha-padha la ilaha illallah. Ra iso. Wa bihi haddatsana. An Abdullah bin Amr ibn al-As. Qala ngendika sapa Abdullah bin Amr. Sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi. Innallaha sa'tamani Gusti Allah iku la yaqbidu iku ora njabut sapa Allah al-ilma ing ilmu intizaan kelawan jabut teman yantazi'uhu kang jabut sapa Allahu ing ilmu minal ibadi saking kawulane Allah. Walakin yakbidu tetapi ne jabut sapa Allah al-ilma ing ilmu biqabdil ulama kelawan jabut ulama hatta idza lam yaqqa sehingga ora mi apa ora nurahake lam yaqqa ora tetep la idza hatta idza lam yubqa sehingga ora disisakno ora nyisakno sapa Allah aliman ing wong ilmu sing pinter ittakhadha mongko ndadekake sapa annasu sapa manungsa ruusan ing pira-pira kepala juhalan kang bodho-bodho fasu'ilu mongko den takoni sapa ruusan juhalan fa'aftau mongko aweh fatwa sapa ruusa juhala bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu fadallu mongko sasar sapa ruusa juhala wa adallu lan nyasarake sapa ruusan juhala. Jadi ilmu mau nggih kula matur, ilmu iku berkurang, berkurang ana kalane ulamae meninggal, ana kalane ilmune wis ora iso dilakoni, tapi ora iso terus Gusti Allah moro-moro ngilangno ngono wae gak ora iso. Siti-siti dengan hilangnya ulama-ulama iki mesti berkurang ilmune. Berkurang ilmu. Saya berkurang. Bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Sehingga sampean sing akeh wong ora ngerti agama tapi apa diangkat dadi wong sing ahli agama medeni. Ilmun fadallu wa adallu. Wa bihi haddatsana Aisyah radhiyallahu anha zaujan nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi kanat ana sapa Aisyah. Ana iku la tasma'u iku ora ngrungu sapa Aisyah. Sayan ing suwi-wici la ta'rifuhu kang ora ngerti sapa Aisyah hu ing syai illa raja'at angin balekake sapa Aisyah fihi ing dalem syai hatta ta'rifahu sehingga weruh sapa Aisyah hu ing syai wa anna nabiyya lan satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi man utai sapane wong khusiba iku den hisab sapa man udziba mongko den azab sapa man
Qolat ngendika sapa Aisyah tu sapa Aisyah fakultu mongko ngucap sapa ingsun awalaisa apa to ora ana iku yaqulu iku ngendika sapa Allah azza wa jalla fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Dewe kanjeng kudewe Allah subhanahu wa taala fasawfa yuhasabu mongko sekali-kali ini den hisab sapa wong hisaban kelaban hisab yasiran kan gampang. Loh Gusti Allah niku lamun dawuh to Kanjeng Nabi, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, wong-wong menungso iki bakal dihisab karo Gusti Allah sing hisabe iki apa ringan-ringan. Qolat ngendika sapa Isa faqala mongko jawab, faqala mongko ngucap sapa Kanjeng Nabi, inna madzalik utawi angin pastine mengkono-mengkono fasawfa yuhasabu hisaban yasira iku al-ardu iku mentokake. Walakin man tetapi ini utawi wong nukisa kang den apa den nukisa den kurangi sopaman al hisab ing hisab ya yahliku iku rusak sopaman. Nah ya Aisyah bener iku Allah subhanahu wa ta'ala iku fasawfa yuhasabu hisaban yasira seumpama kok bener-bener dihisab wong iku dihisab Gusti Allah ora duweni sifat maghfirah Gusti Allah ora duweni sifat rahmat ya mestine wong iku ning ngene neraka disiksa kabeh wong laline karo ilinge akeh laline wa bihi haddatsana iki dadi hadis iki duduhno ya kang eh bahwa kita itu ojo melete, ojo sombong. Kita itu ojo merasa kita itu sudah ahli swarga, enggak boleh. Ketika kita sudah merasa ahli swarga, kita lali kape. Tapi ketika kita masih iya menungso akeh lali ini aku ning gone dewi kanjeng Nabi ya Allah. Idza yu apa? Dewi kanjeng Nabi man husiba udziba wong sing dihisab mesti disiksa artinya apa akeh lali ini. Ya Allah, muga-muga jenengan ngapura kula panjenengan. Wa bihi haddatsana Nabi Musa qala ngendika sapa Nabi Musa, ja'a taqa sapa rajulun sapa wong lanang ila Nabi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko takon sapa rajul, ya Rasulullah, mal kitalu? Ma iku apa al-kitalu utai perang fi sabilillah ing dalam dalane Allah? Fa inna ahadana mongko sak temene kita, salah sijine kita iku yukotilu iku per ikut merangi di mata ini sapa ahaduna ghadaban krono muring-muring wa yukotalu lan tegese yo perangan sapa ahaduna hamiyatan krono jogo farofa'a mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi ilaihi maring rajul roksahu ing sirai Kanjeng Nabi kola ngendika sapa Kanjeng Nabi wa ma rafa'a ilaihi roksahu illa annahu kana qa'iman wa ma rafa'a lan orang ngangkat sinten Kanjeng Nabi ilaihi maring iki mau rajul roksahu ing sirai mustaqone Kanjeng Nabi illa annahu angin sak temene rajul kana iku ana sapa rajul ana iku qaiman. Dadi terus Kanjeng Nabi ditakoni wonge takon karo ngadeg. Terus Kanjeng Nabi akhirnya ndangak karo ngendika faqala mau ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong. Terus qatala iku perangan sapa man ditakuna krono ana apa qatil ana iku litakuna supaya ana kalimatullah apa kalimate Allah ya ya kalimatul ya kalimatullah iku al ulia iku sing luhur fa huwa mongko utawi iku qatal iku fi sabilillah dawuh Kanjeng Nabi perang sing fi sabilillah iku ana kalimatullah ana disertakne krana Gusti Allah merangi kemungkaran, merangi kekufuran, mempertahankan negara ini kita sangka penjajah. Iki termasuk kalimatullah. Nggih, njogo termasuk iku kalimatullah. Wa bihi haddatsana an Ubadah bin Tamim an ammihi sanging pamane Ubadah
annahu satamene kalakuan sugia iku den wadolake ila rasulillahi maring rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sing diwadulno apa arrajulu sapa wong lanang alladzi kang yukhayyalu kang dibingungake kang den bingungake ilaihi maring rajul apa annahu apa sak temene rajul iku yajidu iku nemu sapa rajul asyai'a ing suwiji-wiji fis sholati ing dalem sholat. Kanjeng Nabi ditangkleti Kanjeng Nabi pripun iki wonten tiyang lanang piyambake ragu piyambake bingung sebab piyambake ngerti ana perkara ning gone salat. Fakola mongkon jawab sapa Kanjeng Nabi la yan takil aja pindah sapa rajul aula yan sarif tegese aja bubaran sapa rajul hatta yasma'a sehingga ngrungu sapa rajul sautan ing swara au yajida utawa nemu sapa rajul rihan ing ambu. Dadi ning ngene kene ana wong lanang salat terusipun terus ning ngene tengah-tengah salat ragu aku iki mau ngentut ora ya. Biasane kan ana nggih weteng koyo ngentut tapi ora ana suarane ora ana ambu ambune. Tapi kita isa ragu, bener enggak ya? Ditilok wae ana suarane enggak gak ana. Ana ambune apa ora ana? Ya terusno, nggih. Tapi iki mau jelas ya mamang ya, tapi nek sampean wis mesti wis ora ya mamang. Ya aku ngentut. Tapi ora ana ambune karo suarane kok tak terusno ya enggak iso, nggih. Ya tetep apa? Kudu apa? Ragu nek ragu sampean ngentut ora mau. Biasane kan digodho, memang iku setan iku koyo ngono, nggih. Yusuf nah, setan iku nggodho, gawe mamang-mamange menungso. Mulane mamang iku godane setan. Nanti sampean kok wudu mamang, iku ora kok khusuk, Kang. Nggih. Wong khusuk iku gak mamang kan iku. Wong khusuk iku dimusuhi apa dimusuhi setan. Ana wong khusuk kok apa mamang iku ora khusuk, Kang, nggih. Apa was-was iku, nggih. Was-was iku penyakit. Wa bihi haddatsana an Abi Qatadah anin Nabi sanging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu satamne Kanjeng Nabi kola iku dawuh sapa Kanjeng Nabi idza bala ing dalem nalikane pipis sapa ahadukum sapa salah siji sira kabeh fala yahudanna aja njupuk temen sapa ahad zakarahu ing zakare ahad biyaminihi kelawan asto tengene ahad wala yastanjilan aja cewok sapa ahad biyaminihi kelawan asto tangane ahad wala yatanafas lan ojo ambekan utawa orang ambekan dadi apa niup nyebul sapa nas sapa ahad fil inai ing dalem wadah. Anjeun Nabi iki babul iki sinengko setengah saking teko akhlak ya akhlake wong pipis iki ojo sampai sampean tangan-tangane nyekel dakare sampean nggih ojo sampai sampean cewok nganggo tangan tengen ojo sampai sampean wadahe apa ditiup-tiup. Wa bihi haddatsana Nabi Hurairah radhiyallahu anha radhiyallahu anhu anin Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna rajulan sak temene wong lanang roa iku ningali sapa rajul kalban ing asu yakulu mangan sapa kalb asara ing lebu lemah saking mangan ing ngene lemah minal atosi saking ngelak fa akhadha mongko ngalap sapa arrajulu sapa wong lanang khufahu ing sepatune ing khufai rajul faja'ala mongko tumandang sapa rajul yaghrifu iku nyiduk sapa rajul lahu krana kalep bihi kelawan khuf hatta arwahu sehingga nyegerake sapa rajul hu ing kalep fasakara mongko bales sapa Allah lahu kedue rajul fa'adkhalahu mongko nglebokake sapa Allah hu ing rajul aljannata ing swarga. Dadi kita iku bantu ning ngene sapa wae makhluk. Apa wae makhluk nek ana kesusahan kita ban
kita bantu kucing kecepit, ayam apa kecepit apa-apa itu kita bantu nggih. Iki cuman bahan, iki cuman apa cuman contoh tok ana wong lanang bantu asu sebab apa apa ngorong pengen ngombe. Jadi kadang ning gone ora-ora iku ana kan bayangan-bayangan ketoke banyu diparani jebule ora banyu. Lah asu iki lah ora ngerti. Akhirnya dia apa dilatih. Padahal iku apa lemah ngerti. Akhirnya terus rojul mau njubuk banyu nganggo apa sepatune. Wabihi haddatsana Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sattamna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kolang dalika sapa kanjeng Nabi. Idza na'asa ing dalem nalikane ngantuk sapa ahadukum sapa salah wijine sira kabeh. Wa huwa hale utawi ahad iku yusolli iku salat sapa ahad. Fal yarkut mongko becik turu sapa ahad. Hatta yadhhaba sehingga ilang anhu sanging ahad apa annaumu apa ngantuk. Fa inna ahadukum mongko sak temene salah wijine sira kabeh idza shola iku nalikane salat sapa sapa ahad. Wa huwa hale utawi ahad iku naisun iku ngantuk la yadri omongko ora ngerti sapa ahad. La allahu menawa-menawa ahad iku yastaghfiru iku amrih njaluk ngapura sapa ahad. Fayasubbu mongko dadi misui sapa ahad nafsahu ing awak dhewene ahad. Dadi wong nek ngantuk turu ae kang ojo salat dhisik. Tapi iki nek waktune isih dawa. Tapi nek wis waktune rupek ya salat dhisik, nggih. Salat dhisik, tapi nek waktune isih dawa saring dhisik turun dhisik. Sampeyan pesen ning koncone kang aku durung salat. Tak turu engko gugahan ya. Ngoten nggih. Utawa saiki ana alarm ditangekno. Dipasang alarm sing buanter supaya apa ta? Tangi. Dadi kadang wong ngantuk iku ngomongi nglantur. Sing mestine nalika salat njaluk ngapura Gusti Allah malah nglantur njaluk siksa. Jadi nek ngantuk turu kang nggih. Wa bihi haddatsana Aisyah radhiyallahu anha annaha sa'atna Aisyah kanat iku ana sapa Aisyah ana iku taghsilu iku mbasuh sapa Aisyah almania ing mani min saubin nabi sanging pakaiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa arahum mongko nuli merohake ingsun hu ing Kanjeng Nabi fihi ing dalem saub bukatan kelawan sak delemok au bukoan utawa pira-pira delemok wa fi riwayat lan iku ing dalam siji riwayat ukhra kang meneh bukoan utawi pira-pira delemok bukoan utawi pira-pira delemok dadi manine Kanjeng Nabi krana dicuci isih ketok ngecap blentong blentong tapi Kanjeng Nabi salat. Nggih. Iki Aisyah. Taghsilul mani min saubin nabi summa arahu fihi buqatan au buqoan. Artine ning ngene kene apa nek mani wis disuceni isih melem isih ana apa bekas-bekase gak apa-apa. Mani iku su. Wa fihi haddatsana an Aisyah qalat kanat ana apa ihdana apa salah siji ne kita tahidu iku haid. Sapa ihdana summa takridu mongko nuli ngerik takridu apa tahrusu takrisu bedot ana sing nganggo sot nggih ngerik adama ing getih min saubiha saking pakaiane ahadin ahad ihdana inda tuhriha ing dalem sucine ihdana fatar siluhu mongko basuh sapa ihdanahu ing saub watan dohulan nyiprat-nyiprati sapa ihdana ala sairihi ing atase sekerine saubiha summa tusalli mongko nuli salat sapa ihdana fihi ing dalem saub. Dadi ana wong wedok head hete iki tembus ngeneki apa pake pakaian terus pakaiannya dicuci iku apa dikerik dhisik kan garing ya garing diilangin dhisik
getihe, dikerik-kerik nggih. Wis ilang dicuceni. Sing disuceni cuman nang nggone panggonane kono tok ora sampai kabeh. Terus dienggo nggoso ora gak apa-apa nggih. Dadi najise iku ning nggone kono tok iku sing disuceni. Liyane enggak usah mau suceni gak apa-apa. Wa bihi haddatsana an Aisyah radhiyallahu anha anna imra'atan satemene wong wedok minal ansori saking bangsa Ansor. Qolat iku ngendika sapa imra'ah lin Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhe wong wadon mau ya Rasulullah kaifa hale kaya apa aghtasilu adus sapa ingsun minal haidi saking haid. Kolang jawab sapa Kanjeng Nabi khudi jibwa sapa sira kabeh khudi jibwa sapa sira wadon fursatan ing kapas mumassikatan kang den apa dimenyai fatawaddoi mongkom bersiono sapa sira wadon bihak lawan fursah salasan kelawan ping telu summa innan nabi mongko nuli sak temene Kanjeng Nabi istahya iku isin sapa Kanjeng Nabi fa'arad mongko mengake wajahe Kanjeng Nabi fa'arad bi wajhi mengake sapa Kanjeng Nabi wajhi kelawan wajahe Kanjeng Nabi au qala utawa ngendika sapa Kanjeng Nabi tawaddoi bersih ana sapa sira biha kelawan firsah fa'akhadtuha mongko njupuk sapa ingsun ha ing imra'ah fajadzabtuha mongko narik sapa ingsun ha ing imra'ah fa akhbartuha mongko awe khabar sapa ingsun ha ing imra'ah bima kelawan perkara yuridu ngersakake sapa annabi sapa Kanjeng Nabi. Dadi nek ana iki pertanyaan, dadi nek ana wong wedok takon ning wong lanang masalah haid, ojo gak dijawab. Tapi sing afdol iku takoke ning gone wong wedok, padha-padha wedok. Sebab apa? Sebab ana perkara-perkara sing angel diomongno kaya Kanjeng Nabi niki. Kowe njupuk kapas lapono. Wis ngono tok Kanjeng Nabi kan bingungi, lapono. Bersihono. Masih sing dibersihkan sing apa? Mahalul haid, panggonan apa? Haid. Akhirnya Aisyah pirsa terus wong wedok mau ditarik kene. Wis kene tak jawab iki lho, carane koyo ngene, diterangno karo Aisyah. Nah, wis, ya. Nggih. Wa bihi haddatsana an Anas ibn Malik anin Nabi sanging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula ngendika sapa Kanjeng Nabi innallaha sak temene Allah taala maha luhur Allah iku wakala iku masrahake sapa Allah birrahimi kelawan rahim. Malakan ing malaikat yaqulu ngendika sapa malak ya rabbi pangeran ingsun nutfatan dadekake ing mani ya rabbi pangeran ingsun alaqatan ing sak getih kempel ya rabbi pangeran ingsun mudghatan dadekake kelawan mudghah fa idza arada mongko nalikane ngersake sapa Allah ayya kedia ing yen to nyampurnake sapa Allah khalqahu ing kedadeane ing ciptane Allah kala ngendika sapa malak adzakarun apa toh anak iki dadi anak lanang am unsa utawa dadi anak wadon sakion tur iku tegese susah am saidun utawa seneng fama mongko iku apa arrizqu utawi rizqi fama mongko iku apa al ajalu utawi mangsa fayu katabu mongko den tulis apa ma fi batni ummihi ana ing dalem perute utawa rahime wetenge ibuke ma. Dadi iki hadis nyeritakno bahwa Allah Subhanahu wa taala punya wakil untuk menerangkan untuk merubah nang gone rahime ibu. Sawise kumpul dirubah mani mau menjadi napa? Alaqah. Banyu sak kempel. Terus didadekno daging sak
sak kempel. Wis sawise dadi sak kempel iki Gusti Allah. Jenengan badhe sampurnaake napa mboten terserah Gusti Allah. Nek wis ditakoni engko ning ngene weteng wis ditulis. Iki dadi wong lanang apa dadi wong wedok, iki dadi wong sing bungah apa sing susah. Iki kapan kapan matine, kapan apa matine isih ditulis. Kabeh iku nalika ning wetenge itu. Wa bihi haddatsana an Jabir ibni Abdullah wa Abi Sa'id lan Abi Sa'id. Solaya solat sopo Jabir lan Abdullah lan Abi Sa'id. Fi safinati ing dalam perahu. Ko imaini halengate karone. Wa qala lan ngendika sapa Al Hasan sapa Imam Hasan Basri. Tu sholli salat sapa tu sholli salat sapa sira ko iman haling ngadeg. Ma ing dal malam tasukko. Ing dalam selagine ora ngebot-ngebotake sira ala ashabika ing atase kanca sira pira-pira ashabika taduru kang ngubeng-ngubeng sapa sira ma'aha sertane iki mau ma'aha sertane safinah wa ila lamun ora malam tasukko ala ashabika faqo idan mongko lungguh sapa sira. Dadi salat ning dhuwur kapal iki mesti ngene. Salat ning dhuwur kapal iku kudu ngadeg. Kudu apa ngadeg. Sebab ning kapal ngadeg, madhep kiblat. Sawuse ngadeg madhep kiblat, nek kuwe ora ngelu. Nek kuwe ngelu krana goyang-goyange apa kapal, krana muter-muter ibu kancane sampean, akhire dadi apa ngelu. Nek ngelu kuwe lungguh, nek ora ya ngadeg. Artinya apa? Perintah salat dikeki keringanan isok salat ning ngene kapal iku kadar dalam keadaan lungguh. Kapan ora ngel, kapan sampean apa ngel, ngelu pusing. Sebab kadang ono ya kapal nek mubeng-mubeng goyang-goyang iku dadi napa Bu? Pusing. Nek dadi ono pusing lungguh ora usah ngadeg oleh. Wa bihi haddatsana Anas ibni Malik qala ngendika sapa Anas kunna ono sapa kita nusaliku salat sapa kita ma'an nabi serta ni kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayadu umongko nyelehake sopo ahaduna sopo salah swijine kita torofasaubi ing pucuke pakaian min siddatil harri saking bangete panas fi makani sujud ing dalem panggonan sujud. Iki oleh nggih, oleh, tapi iki ono sebab saking panase. Nek sampean iseh ora ono sebab panas, iseh isok diempet, ojo sampai pakaiannya sampean iku dinggu apa? Makanus sujud. Sebab sebenere nek apa pakaian iku dinggu sujud, iku manek penghalang. Sebab sampean nek ngadeg, pakaiannya melok ilang ora, melok ngadeg ora, melok geser ora, melok geser. Beda karo saja sajadah. Nek sajadah sampean ngadeg pindah ora melok sebab gak nempel ning sampean. Dadi pakaian sing nempel iku gak mestine ora iso nggo apa lemek apa sujud, tapi ning gone kene sebab ana fi siddatil haros saking banget panase akhire apa ditemplek dilemeki. Wa bihi haddatsana Anas bin Malik anna nabiyya satone kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'aiku ningali sapa kanjeng Nabi. Nukhamatan ing nukhamah. Nukhomah iku riak. Apa jenenge? Riak, ngerti riak. Ya. Riak. Nah iki apa jenenge? Semetu tokon niku khulqum. Fil kiblat ing dalam kiblat. Fa hakkaha mongko ngerik sapa kanjeng Nabi ha ing nukhomah biadihi kelawan astane kanjeng Nabi. Wa ru'ya lan den weruhake minhu sanging kanjeng Nabi karohiyatun. Maksudnya ditinggalake min husain kanjeng Nabi karohiyatun apa sifat utawa wajah sing sengit auru ya utawa den tingalake karohiyatu apa sengite kanjeng Nabi
lidhalika krono mengkono-mengkono nukhomah. Wa syiddatuhu lan bendune kanjeng Nabi alaihi ingatase nukhomah. Wa qala lan ngendika sapa kanjeng Nabi inna ahadakum satemene salah sucine sira kabeh idza qoma iku nalikane salat sapa ahad idza qoma idza nalikane ngadeg sapa ahad yusolli hale salat sapa ahad fa inna ma yunaji monggo angin mestine munajat sapa ahad rabbahu ing pangerane ahad au rabbuhu utawa pangerane ahad bainahu iku ana ing dalem antarane ahad wa bainal kiblati lan ana ing dalem antarane kiblat. Fala ya bazukon namong ko ojong itu temen sopo ahad fi kop fi kiblatin ing dalam arah kiblat. Walakin an yasari tetapi ini sangking arah kiwone ahad au tahta kodamahu utawa ono ing ngisor ngisore ahad si apa ngisore dleme ane ahad. Summa aku namong konuli jupuk sopo ahad torfarida ahu ing pucu es lendangi ahad fabazako mongkong itu sopo ahad fihi ing dalem torf warot dalan bale ake sopo bak bakdo sopo ahad bakdohu ing sebagiane rida ala bakdin ingatasi sebagian wakola langit juga sopo kanji nabi au yaf alu utawa akewi sopo ahad hakada koyok mengkono mengkono fi'lun nabi. Oh, berarti summa akhoda torfaridaahu fabazoka fihi iki ora ahad tapi kanjeng Nabi. Summa akhoda mongkon jupuk sapa kanjeng Nabi torfaridaahu ing pucu eslendangi kanjeng Nabi fabazaka mongkon itu sapa kanjeng Nabi fihi ing dalem rida. Waraddalan balekake sapa kanjeng Nabi ba'dahu ing sebagiane rida e kanjeng Nabi ala ba'din ing atase sebagian wa qala lan dia sapa kanjeng Nabi au yaf'alu hakadha. Nggih. Kanjeng Nabi maringi perso, nggih. Nek sampeyan salat jerene kanjeng Nabi. Iki ndudono sing pertama hadis iki menunjukkan bahwa riya iku gak najis. Sebab apa kanjeng Nabi dikerik ambek tangane, dijupuk ambek tangane. Ana riya ning ngarepe kiblat dijupuk karo kanjeng Nabi. Iki gak najis. Sing nomor loro, kenapa kok gak najis? Ketika nomor loro kanjeng Nabi ngei contoh ngidune ning nggone pakaiane kanjeng Nabi ini pucuk ya, berarti jubuk kayak ya. Ini kan aja. Sebab apa? Iku adab. Nek sampean ora gelem kayak ngono ngidune ning sebelah apa apa ki kiwa utawa nang ngisor terus sampean idai. Deket ning ngene ngisor apa delamaane sampe sampean sikile sampean. Sebab apa? Sebab sampean salat iku lagek apa munajat karo Gusti Allah. Menghadap nangani Gusti Allah. Gusti Allah iku ning ngarepe kiblat. Antarane sampean karo kiblat iki ana Gusti Allah. Masa ana Gusti Allah sampean ngitu ning ngarep kan gak pan? Enggak pantas. Wa bihi haddatsana Aisyah. Qolat ngendika sapa Aisyah, kana ana sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku yuhibbu demen sapa Kanjeng Nabi. At-tayamuna ing dhisikake anggota tengen. Ma kelawan perkara utawa anggota istato'a kuwasa sapa kanjeng Nabi fi sanihi ing dalem tingkae kanjeng Nabi kullihi yos kabehane san fi tuhurihi ing dalem sesucine kanjeng Nabi wa tarajjulihi lan jungkasane kanjeng Nabi wa tanaulihi lan nganggo sandal kanjeng Nabi. Jadi iki hadis iki kanjeng Nabi ngajak ning kula panjenengan supaya apa mendahulukan apa tangan ka kanan nalika wudu atus atus sampean yang ngono sing kanan dhisik dibasuh lagi apa ki kiwa wudu nggih ngoten kada dhisik lagi apa ki kiwa jungkasan sing kanan dhisik nganggo sandal apa sing kanan di dhisik. Wa bihi hadatsana an Ka'ab bin Malik. Dan riwayatnya saya Ka'ab bin Malik kana ono sapa annabi sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku idza qadima iku nalikane rawuh sapa kanjeng Nabi min safarin sanging lunga badaa mongko ngawiti sapa kanjeng Nabi bil masjidi kelawan masjid fa sholla mongko salat sapa kanjeng Nabi fihi ing dalem masjid. Sampeyan nek lunga mulih pertama sing dilakoni apa so salat ning nggone ndi Mas masjid masjid salat ora kok masjid kudu masjid anu enggak ning omah lah omah ana sing bagian apa kanggo mas masjid kok langsung apa so? Sholat rong rokaat.
Wabihi haddatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sattamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa kanjeng Nabi innal malaikata sattamane malaikat iku tusalli iku nyuwunake ngapura sapa malaikat ala ahadikum ing ngatasé salah sijine sira kabeh madama fi musallahu ing dalem selagi madama selagine tetep sapa ahadukum fi musallahu ing dalem gon salate ahadukum alladzi kang salat sapa ahadikum fihi ing dalem musalla malam yuhdis ing dalem sadurunge hadas sapa ahadikum takulu ngucap sapa malaikat Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu Allahumma duh Allah ighfir mugi-mugi ngapura sapa tuan lahu maring ahad Allahumma duh Allah irhamhu mugi-mugi melasi tuan hu ing ahad. Mulane ini wong ahli sunnah wal jamaah, wong-wong ahli sunnah wal jamaah iku kenapa bar salat diongkon zikir? Sebab apa? Selama sampean salat sampai zikir, malaikat selalu mendoakan kita Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu sampai sampean rampung. Teko zikir utawa sampean apa hadas batal wudune. Nek selambine sampean urung batal, lungguh selama iku sampean ning musala nggon tempat lungguhe salate sampean didongakno karo malaikat. Wa bihi hadatsana an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah. Salat bina kelawan kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatayil asyi ing salah swijine salat lorone waktu sore. Kola dawu sapa Ibnu Sirin. Sapa Ibnu Sirin wasammaha lan ngarani ha ing ihda salati sapa Abu Hurairah ta sapa Abu Hurairah walakin tetapi ini nasi tulali sapa ingsun ana ya ingsun kola ngendika sapa Ibnu Sirin kola ngendika sapa Abu Hurairah. Fasolah mongko sholat sapa kanjeng Nabi bina kelawan kita rokaat ini kelawan rokaat loro. Suma salama mongko nuli uluk salam sapa kanjeng Nabi. Fakoma mongko jumeneng sapa kanjeng Nabi ila khosabata ma'rudah maring kayu ma'rudatin kang den alangake fil masjid ing dalem masjid. Fataka amongko fataka aiku ya apa ya apa jenenge layah-layah ngerti layah-layah ya sandaran kayak ini lagi fataka ya apa turun-turun ini ki apa fataka alaiha ing atase khosabah ka'annahu kau saat temani kanjeng Nabi iku ghadbanun iku wong kang muring-muring wa wadu'ala nyelehake sapa kanjeng Nabi yadahu ing astani kanjeng Nabi al-yumna kang tengen alal yusra ing atase kiwa wa sabbaka lan ngapurancangake kanjeng Nabi bena asabi'ahu ing dalem antarane pira-pira drijine kanjeng Nabi wawadu alam dalihake sama kanji Nabi khaddahu ing pipine kanji Nabi al-aiman kang tengen ala dohri kafihi ing atase gegere epek-epek lorone kanjeng Nabi kang kiwa wakoro jatlan metu sopo asur'an Asur'an sapa pira-pira wong sing goncangan min abu abil masjid saking pintune pira-pira masjid. Faqalu mongko ngucap sapa Asur'an, aqa surta, aqa surat as-salat. Apa toh dadi pendek apa as-salatu apa salat? Wa fil qaumilan iku ing dalem kaum Abu Bakar utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fahabahu mongko wedi sapa Abu Bakar lan Umar hu ing kanjeng Nabi ayu kalimahu ing arep yen to ngelingake sapa Abu Bakar lan Umar hu ing kanjeng Nabi wa fil qaumi lan iku ing dalem kaum rajulun utawi wong lanang fi adhihi iku ana tetep ing atase tangane rajul tulun utawi dawa
yukalu den sebut lahu ketuwe rajul dzulyaden apa aran dzulyaden kula ngendika sapa rajul ya Rasulullah anasita apa toh lali sapa tuan amko surat apa toh den pendekake apa as-salatu apa surat kula takon sapa kanjeng Nabi lam ansa kula jawab sapa kanjeng Nabi lam ansa ora lali sapa ingsun walam taksur lan aku ya orang ringkes walam taksur lan ora den ringkes apa salat faqala mau ngendika sapa kanjeng Nabi akama yaqulu apa toh kaya oleh ngucap dzulyadini sapa dzulyaden faqalu mongko jawab sapa sahabat na'am nggih fataqaddama mongko maju sapa kanjeng Nabi wa sholalan salat sapa kanjeng Nabi ma ing perkara taroka kang lali sapa kanjeng Nabi ing ma summa salama mongko orfab lain nak taroka lali suwa sholalan salat sapa kanjeng Nabi ma ing perkara taroka kang ninggal sapa kanjeng Nabi ing ma summa salama mongko nuli uluk salam sapa kanjeng Nabi summa kabbara mongko nuli takbir sapa kanjeng Nabi wa sajadalan sujud sapa kanjeng Nabi misla sujudihi hale nyepadani sujude kanjeng Nabi au atwal utawa hale luweh dawa summa rafa mongko nuli ngangkat sapa kanjeng Nabi roksahu ing sirai kanjeng Nabi wa kabbara lan takbir sapa kanjeng Nabi summa kabbara mongko nuli takbir sapa kanjeng Nabi wa sajadalan sujud sapa kanjeng Nabi misla sujudihi nyepadani hale sujude kanjeng Nabi au atwal utawa haleluweh dawa summa rafa mongko nuli ngangkat sapa kanjeng Nabi roksahu ing sirai kanjeng Nabi wa kabbara lan takbir sapa kanjeng Nabi farubama mongko menawa-menawa saalu takon sapa nas hu ing Ibnu Sirin summa salama mongko nuli uluk salam sapa kanjeng Nabi fayaqulu mongko ngucap sapa Ibnu Sirin nubi'tu den critani ingsun anna Amran bin Husain sak temene Amran bin Husain iku kala ngendika sapa Amran bin Husain summa salama mongko nuli uluk salam an Abi Said wallahu alam bisawab. Jadi kanjeng Nabi iki ningali hadis yang terakhir kanjeng Nabi niku apa jenenge ora supe ya Nabi enggak lali tapi ngei pelajaran padha karo nabi sadurunge Nabi gak ono sing lali Nabi iku pengen ngei pengajaran tapi kan piye carane ngajari jadi wong Nabi niku nek ngajari pertama kali sing lakoni nek perintah pertama kali sing lakoni nek nglarang pertama kali sing ngedo iki kan Nabi toko kono kanjeng Nabi yo carane nek lali sholat piye yo akhirnya kanjeng Nabi ngei contoh sholat asar apa utawa sholat duhur kanjeng Nabi rong rokaat salam terus mundur mengguri setelah mundur fataka'a orang ana sing wani ngomong dadi kadang wong pinter iku tak dimining guru tenanan tapi ora patok akeh pertakonan tapi nek wong bodoh iku akeh takone kadang wong butuh wong bento niku nggih dibutuhno kaya iki dulyaten berarti kanjeng Nabi nalika mundur wong-wong itu langsung suran melayu maksudnya melayu ini kok cepet-cepetan mengguri orang wani ngomong ini orang wani iki bi gak wani langsung dong adek mundur metu toko mas masjid toko ini ngguri masjid jawab masjid lagi ngomong Abu Bakar iki bi Umar iki bi apa saiki sholatnya itu asar pimpin duduk orang ping papat piye? Ya wis. Ndelok engko. Kanjeng Nabi piye? Ora ono wanita kok. Terus ana wong sing ora patek duwe akhlak koyo dulyaten. Langsung marani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kuwi lali to. Nggih. Takoni, Kanjeng Nabi jenengan supe. Napa jenengan memang saiki salate asar ping pindho to? Oh enggak, aku gak lali. Salat yo tetep papat, ora loro. Terus akhirnya kanjeng Nabi paham maksudnya dzulyaden takon ning sahabat-sahabat bener sing diomongno dzulyaden aku salate lagi memindo nggih terus kanjeng Nabi mah maju nerusno ora bali diterusno iki siji hadis iki nek kita lali salat wektune durung suwe iki maksudnya durung suwe iku aktivitas kita niku lho durung akeh oh sampean lali
wis mlaku-mlaku, wis metu, wis ngomong ambek wong lagi eling ya mau suatu urung-urung ya baleni Kang, ora kok nerusno, tapi nek sampean isih zikir iseneng masjid, durung akeh orang ngobrol karo wong-wong. Ini kan Kanjeng Nabi posisinya bukan belum pernah berbicara karo wong-wong, cuman ditakoni tok, dieling no. Nah, nggih. Terus balik apa terus no maju, diterus no rukaate, disempurna no, terus sujud sahwi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala sayyidina. Subhana rabbika.